Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang pemirsa, jumpa lagi bersama Jum Channel. Kilo pemirsa, YouTube kilo lagi arah nggih konten YouTube nah kilo. YouTube sepi. Dadine aku uploadnya yo kudilo-dilo nang short ngono. YouTube kedewan durasi sepi. Siang hari ini kilo pemirsa. Persiapan gawe pawon nggo mantu Mak Jum Channel ki pemirsa, nggo mantu anake Mak Jum Channel. Persiapan nggih pawon nggih. Halo Rin. Lah dalah, ya pakane dalah barang kudune. Pak anggere cocok ki lah dalah. Aku nek gak cocok sik. Gawe pawon, pemirsa gawe pawon kok tentu masak. Angger cocok lah ngono ki to. Alhamdulillah rampung kelar siji. Urung nggih. Si urung. Lah neh pokoke. Cepat ae tanane gak apa. Tinggalno diakal dhuwur e. Lah, cocok kan lah. Oh iya, wes ya. Kok dileboni kawat? Ngono lho. Iki atur mesane. Kak, kurang anu sik ya. Kurang rene no. Kurang rene no. Bisa ngidul. Kurang ngidul. Anu to, sebenarnya lah. Saya ngidul nih. Wis ora apa-apa, anu ora apa-apa terus ngidule gak asik to. Ya nek kita iki ben ngene. Oh iya. Kayak persiapan pawon kan yo jire musim kemarau tapi anu pemirsa. Jire musim kemarau ki wis enak udan dadi persiapane yo kudu mateng, aja nganti kur udane ya semoga terang, aja nganti kur entah, nak kudu mateng kan aja nganti kur entah. Woi. Apa linjane? Kambing kok. Kanan, aku kira plek kaget biasa kok. Latih. Pacinya jajan. Saya maciro ben ngelekno sik tok maciro. Wah, tawalekno tapi tanganmu warunganmu ya. Saya maciro kelas wi nak campur kuwi campur ki. Kali entah tak rono rene. Mato tak rono mbuke rono. Ngono ta iki. Dari sungkep. Ipit-ipitmu kalau Lin. Pinggirin. Halo guys. Ndi ya? Ono yen. Ipit Lin. Yo sumuk aku yo. Yung, sumuk yung. Yung sumuk yung.
Kandene kerupuk tak kae jero, Mak. Ora yung gak man kerupuk yung. Mak yo. Oh, bias. Tinggal kembang goyang jere. Oh, sek kembang mae wis. Sek to diunggah semua aku yo. Aku nak ngomong. Aku belum berangkat. Siapan mantu itu nih pemirsa. Awal rumah anak. Kerupuk orang tak pemeng. Kerupuk orang. Nak nyalsi ponaan. Ya, melinjunya pemeng apa? Ini melinju lagi pemirsa. Emping. Kerupuk emping. Pemeng. Ganggu acara resepsi manten. Iki. Disekno ning kotak ngono kae lho pemirsa ki nggo. Resepsi manten. Tamu. Iki kerupuk urang. Malah kayak ngono ya sijuk ya. Maksud kuwi duwite lho kok gak dibuntel. Sing dibuntel sing jagung kuning-kuning lho. Iki jenenge jajan kembang goyang. Kembang goyang ki, Mak. Iki sing dikek toples ki pemirsa. Iki calon sing disekno ning toples ki kan cilik-cilik, nang gorenge cilik-cilik. Gas gandos wis persiapan kotos persiapan mateng gak lentah. Persiapan harus mateng. Kan ada gurune ngangik kaya ngene lho. Aku ya karo mangan penting kok. Mangan ya penting ya pemirsa. Wis monggo pemirsa semua makan bersama Mak Jim Channel. Dan di acara ngono koyo rame ya. Salaman lho. Emang kok dengaren to bentuk ngono dengaren. Apik biasanya kan Mulai dhewe-dhewe, Mak. Mbok telah nyekat-ketan kuwek kelem emang. Bismillahirrahmanirrahim mangan. Iya. Mangan aja. Salaman bakare kok kula dek ketan. Yang widik biyen ngangger ngene iki ya mbok asin kok kena guru dhewe ya. Tapi ya pagawe enak. Jenenge asin boleh aku malah enak wae. Nak blek-blek nak asin. Pentol lho ya. Dewi mana jenenge Nah iki kurang kental Mbak Jira. yang iki kan kontol. Kelan pindang iwak pemirsa. Nabranan to ceritane iki mau nyadranan. Jangan nih waktu nak dikelop pindang kewak ngepeh. Sios gandos pemirsa. Jadi sok mlebu le.